ini pajar itu jaluk ngapuro di ini kesialan selama 24 jam di urip ini guys dina semua. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma puji langgeng sukmo mulyo kumpulno badan sariro oleho rahmating Allah oleho margi ingkang gampang saking kersaning Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah supaya awake dhewe iki dibuka golek sandang pangan rezeki golek urusan apa ae diparing gampang segala macam masalah dan segala macam urusan. Terus nomor 3 misale sak nyun sewu nggih niki misale sak derenge wonten kedadosan ngoten niku nggih atus enten bencana ngoten niku panjenengan nate napa mboten disukani wisik saking Eyang Ghofur nggih selalu kula wisik napa-napa niku Eyang wisik dadi sih cara tiyang mriki nggih ngeten-ngeten kula mboten saged jambak kula wisik ndak kabar niku nggih iki wong kuwi ngene satu contoh niki enten nggih. Mboten suwi lagi. Tahun 2022 niki lho. Nggih. Wonten tiyang Tulung Agung mriki. Yang setunggal andhap. Kula buka lawang monggo. Kula sanging Tulung Agung, Mbah, nggih monggo pinarak kula lungguhne. Yambakan nggih. Yang ini pun disik kula. Nggih. Wong kuwi diapusi. Oh. Nah, kula mboten pas mikir kula niku diapusi iki wong kuwi lara mriki niki di mergo diapusi wong ngeten lho. Nggih, nggih, nggih. Ya kula ngeten. Pak jenengan niku diapusi to? Mboten. Nggih, sampeyan niku diapusi mboten. Niki temen iki enten becah kirang kata kali hari-hari. Sekali enten yang kirang kata yang kurwa jadi tinggal di masjid. Ya, pesan nanti niku, anu, wangi main kan buatan. Duh, saat ini lah pak, sampai niki wan numpak nopo, sepeda motor, kali sinten, kali tiang sinten juga kula buatan kenal. Di dalu niku tiang niku susah teng Tulung Agung niku kali anak ayu umur 2 tahun niku kelaleran terus kula tulungi nginep tenggen kula sedalu terus kula susah kula dibedek terus kula niki susah anak kula nakal ngene-ngene sampean kula ajak teng Harga Jali. Nggih. Niku kan supaya mungkin iso selesai masalah sampean. Terus kula mriki kalih tiyang niku. Nah. Terus tiyange teng pundi? Tirose ngenteni kula teng langgar. Langgar pundi, Pak? Langgar teng desa niku lho. Lah nyapa lak teng langgar mriko? Tiyange kok mboten ngajak mriki. Tirose mboten asal mriki. Lho. Kok mboten asal mriki pripun? Kula ken mriki ki Mbak mboten oleh ngomong sampean nek kula kali tiyang niku mboten oleh. Dompet kula, HP kula nggih dijaluk, mboten oleh nggo HP, mboten oleh nggo dompet mriki niki. Waduh, Pak sampean terus bocah kula niku sing jenenge Agus. Gus, bapak iki ternak munggah ngono to? Nggih. Montore gak enek sak dompete sak. Oh, sekalian montore. Nggih. Sak montore sing mlayu niku. Diuber kali bocah kula niku, mboten nutut wong kono wis jarake wong niku medhun mriki men dhewe langsung bus ngoten trike wong maling sak niki. Nggih. Gayane niku gondong susah nggo anak 2 tahun. Keleleran ditulung malah mentung ngoten niku. Tega mriki, ngoten niku pripun niku. Lah niku yang men wisik, wong kuwi gak diapusi. Ya maksud kula niku wang aku dereng matur kok wis diwisik ngeten ya. Biasane kan kula yang tiang niki ngaten-ngatene bergen ke semedine ngoten to. Mengke wisike yang dawuh apa? Darane anu kudune piye niku dawuh yang sing dawuh. Lah niku kula dereng antek ngomong lagi marani nemoni tamu niku. Nggih. Wis ngendika ngoten. Lah ternyata nggih dihapusi tenan. Heeh. Dadi mriki niki sing ngerti niku sing iso yang kula niku. Nggih. Niku Mbah, tahun pinten niku kan kula kan meletus nggih. Nggih. Jenengan tak derenge niku napa sampun diskon. Kula sampun mriki.
Jadi disukai nih bisik kali kali yang nih kulit badan mutus. Oh betul nih masalah nih, gue betul. Namun beritahuan pun ngenten tau ngenten. Terus kula niki teng mriki kiambakan iki kali adik kula niku kali lali stres tunggal lari istri. Lari stres tapi stresnya niku turunan. Dadi angel obate lho suwi teng mriki iku. Nanti nang perang sasi teng mriki. Lah kula niku jam 09 kan ten tamu. Pak Bambang kali Pak Kantara Kuramil Kuram ke Budin Manjuk, Budin Manjuk. Tok. Terus e dhek niku anu king lawu terus yeah. Oleh dawuh kan teng Argo Jali ngoten jam 09 bengi terus enten tamu melih king mrican tiyang kalih tekok kula Mbah kelut niki sida mledhes napa mboten lha nggih sida to kok mledhes ora sida iki piye to ya sida niku tanpa anu lho kula spontan dina napa kula lali mari tanggal pira lali. Roro ini jam 12 kurang 10 niku duar kaya terus gendong ini medos. Roro kutuk. Lah, kok ngoteng mriki? Lah, kelut medos tenan aku ngoten. Lah, medos terus Pak Bambang niku ngendika, "Oh, alah Mbah tibake dawuhe kula niki kaya nyantani jenengan ta mriki." Jadi Pak Tentara niku enten dawuh king lawu niku kok ngono ngerti ta berarti. Niki pun ngoteng dedeng niku. Kek kula geruang telu adik kula niku alih pecah stres niku. Terus Pak Bambang, Pak, mboten saku ndur sakniki Pak peteng dedet mboten ketok niku dalane yang injing-injing mawon pun padang nggih. Jenengan niku sak derenge sampun asal dawuh napa dipun Pak kok saged ngarani nek bledhes mboten niku. Mboten kula ngkrung-krungu dari gunung bledhes ngeten teng sewu to. Tapi waktu tiwang cekok niku lho niku kan derenge enten dina niku jam niku mboten bledhes mboten ngerti kula nggihan. Lah wong tekok niku Mbah. Kelut niku sida mbledhes napa mboten? Mboten. Tapi nggih spontan. Ya mbledhes to kok ora mbledhes ki piye? Niku sekitar niku baru adus so, wong ini sekitar setengah sewelasan apa. Nggih. Lah kok jam 12 kirang 10 menit mbah. Dur kok lap-lap ngoten kaya kaya gali lintar niku. Nggih. Niku. Kenyataan. Saking eyang gobur enten daun napa Mbah niki enggal niki. Menawi ada dawuh. Meniki kudu hati-hati. Kudu waspada hati-hati. Pangan yo murat maut yen suro sing ndek niku lha. Enten dawuh ngoten. Waspada hati-hati. Kudu wong kudu waspada hati-hati dina-dina tahun-tahun niki. Abet niki ya. Nggih memang niki kados ekonomi memang agak menurun nggih. Menurun banget. Wis nggih akeh wong iki ya. Nggih. Berusaha. Saling tunjang tanjang. Oh, nggih saling sikut ngoten Mbah nggih. Nggih saling sikut saling tunjang. Itu waspada hati-hati. Ngoten mawon Mbah. Nggih. Nek ningali kadhaane negara niki Mbah, menawi enten dawuh saking eyang luhur njeneng kan tahun 4 rong 4 niki kudu wonten pilihan nggih. Nggih. Menawi nimangke pripun nggone dawuh disuruh nopo enten guru-guru nopo pripun menawi. Nek niku kok dereng wonten, tapi yen niku waspada hati-hati kan nek dikudu hati-hati. Nggih ta. Kudu hati-hati. Nek sing jelas memang nggih arep pemilu nggih, suasana nih memang lain lah. Nggih. Panjenengan sampun ngrasakaken Mbah. Nggih. Ini kula. Nek awake dhewe iki pas padha hati-hati mungkin akeh slamete. Nggih. Kaya tahun 2020 niku kan yang suro kan ngendika, hati-hati saringan, nyawa iki hati-hati saringan. Saringan ini tiba-tiba tas-tas-tas-tas sudah satu orang mati corona itu penyaringan Mbak disaring oh dawe mati saringan nah, ini mau waspada hati-hati tahun ini Mbak? Iya, tahun 23 ini hati-hati kudu waspada sana pejabat pun gak waspada yang inceng-incengan dan dengan yang ngantos saat ini
sering tirakat nopo mbak dikasih dengan lampai. Nggih kula selama hidup ngerawat kali satu bulan suro ngerawat. Nek melek niku terus melek niku napak nisuk mas jangan kejam lewas kan itu teng latar. Jenengan iki. Enten niku jenengan lampai rutin banget. Rutin lho. Lah niku becak enten yang tirakat ngoten niku. Dan wis tetep setiap jam 12 malam nggih. Kados teng latar ngoten. Nggih. Wirid, Mbak. Nggih, amalan. Salamun ya kata mat lail il fajar itu jaluk ngapuro jadi ini kesialan selama 24 jam di wirid ini guys dinas. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma puji langgeng sukmo mulyo kumpulno badan sariro oleho rahmating Allah oleho margi ingkang gampang saking kersaning Allah la ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah. Supaya awake dhewe iki dibuka golek sandang pangan rezeki golek urusan apa ae diparing gampang. Segala macam masalah, segala macam urusan. Terus nomor 3. Ingsun kang amulya jumeneng ratu Sukmawasisa, lintang angembara dadiya kalpikaning jagat mengku isine buwana kabeh saking kersaning Allah. Yahu Allah. Kuwi pengasihan. Kawibawan. Oh, kagem pengasihan, kewibawaan. Pengasihan ora cekelan nganggo ali-ali mboten, dadi dilebokne ning awak. Supaya mboten salah nek gunane akik watu ngoten. Dilebokne ning awak pengasihan kawibawan supaya disungkani diasihi karo wong, karo pimpinan badan ngoten. Nggih, nggih, nggih. Pagran awak. Bismillahirrahmanirrahim. Sirno lali, nafsu ilang, budi mati. Mati tenan wong kang gunem ala marang aku. Mati tenan wong kang nyondro ala marang aku. Tulak walik welang tinunu walno untalno saka mati. Amin. Awake dhewe nek digunem wong, kembali ning wong iki. Tulak walik welang. Dar niku rezeki sing salawase urip. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Adam, Ibu Kowo, kula nyuwun ngapura. Kula nyuwun sandang pangan. Sak rinane, sak wengine, sak lawase, sak cekik kula gesang. Kula nyuwun tansah pinaringan gampang. Gampang. Sarining gampang saking kersaning Allah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Galuk rezeki sing sak lawase urip. Selama awak diurut tiga irut tiga terus ngatakan. Baru niku derajat supaya dia diunggahi derajat. Sir Allah, Zat Allah, Rasul Allah, tinurutan rahmat Allah, sinunjung derajat Allah. Sir Allah, Zat Allah, Rasul Allah, tinurutan rahmat Allah, sinunjung derajat Allah. Sir Allah, Zat Allah, Rasul Allah, tinurutan rahmat Allah, sinunjung derajat Allah. Sir Allah, Zat Allah, Rasul Allah. Tinurutan rahmat Allah, junjung derajat Allah. Sir Allah, Zat Allah, Rasul Allah. Tinurutan rahmat Allah, junjung derajat Allah. Sir Allah, Zat Allah, Rasul Allah. Tinurutan rahmat Allah, junjung derajat Allah. Bar niku ilmu seduluran. Ngadep ngitan. Ana derajat saka wetan, putih rupane, kedadian saka kawah. Anulak sengkalane, anulak penyakite. Mbok Sri sedono teko jejer-jejer anekake rezekine anekake keselamatane adep ngidul ana derajat saka kidul abang rupane kedadian saka getih anulak sengkalane anulak penyakite mbok Sri sedono teko jejer-jejer anekake rezekine anekake keselamatane adep kulon ana derajat saka kulon muning rupane kedadian saka ari-ari anulak sengkalane anulak penyakite Mbok Sri sedono teko jejer-jejer anekake rezekine anekake keselamatane. Ana derajat saka lor. Kedadian saka user anulak sengkalane nggih, ana derajat saka lor ireng rupane kedadian saka puser anulak sengkalane anulak penyakite. Mbok Sri sedono teko jejer-jejer anekake rezekine anekake keselamatane. Ana derajat saka dhuwur kedadian saka bapa anulak sengkalane, anulak penyakite. Mbok Sri sedono teko jejer-jejer, anekake rezekine, anekake keselamatane.
ana derajat saka ngisor kedadean saka biung anula sengkalane anula penyakite mbok Sri Sedono teko jejer-jejer anekake rezekine anekake keselamatane alhamdulillahirabbil alamin wis jenenge sing terakhir idep mantep rentep manggon tengah kawula manut maring Gusti, Gusti asih maring kawula. Kawula tepung renteng-renteng. Idep mantep-rentep manggon tengah kawula. Manut maring Gusti, Gusti asih maring kawula. Kawula tepung renteng-renteng. Idep mantep-rentep manggon tengah kawula. Manut maring Gusti, Gusti asih maring kawula. Kawula tepung renteng-renteng. Idep mantep-rentep manggon tengah kawula. Manut maring Gusti, Gusti asih maring kawula, kawula tepung renteng-renteng. Idep mantep-rentep manggon tengah kawula, manut maring Gusti, Gusti asih maring kawula, kawula tepung renteng-renteng. Uyuh pagrian kanggo golek pangan. Cara di toko buka karo ngene ngono. Kados kagem penglarisan. Ayo menuku. Ayo. Iku mau pecake sak bergodo mau kanggo sembarang kalir pisan. Dadi wis ora sarno-rno. Saiki iki wong nek sekti apa to? Nek jaman dhisik jamanku ya, jaman suwarge yang sekti-sekti tenanan. Nggih. Lah golek kasekten ora duwe ketanggungan ngingoni anak bojo. Nggih. Heh ta. Lah nek saiki sekti, sekti ya wong sing iso golek dhuwit sekti. Nggih, leres-leres. Leres Mbah niki. Leres sekali Mbah. Nggih. Saiki gak perlu sekti gelut menang. Gelut golek dhuwit iso menang lho. Nggih, sing pinter golek dhuwit. Nah, pinter golek dhuwit niku jenenge wong sekti. Lah carane apa nggih tirakat napakne sukma, napakne raga, terus amalan-amalan niku wau gitu. Yen nyuwun ning Gusti Allah lantarane yang Gusti Allah ngabulaken. Nggih. Tapi ya kudu nyambet gawe. Tengok-tengok lek dhuwit ya ora enak gitu. Nggih. Ketahuan terlantarane Mbak nggih. Ados kula ngeten iki, adane. Nek mboten ndonga napa ni sukma napa ni rogo, dungo kulo banter ke, sopas ngarang ke ipangan kulo, tengah alas yang gunung, gitu, teng kayak ngeta niki, tuku ya renek, bukan renek, tapi enek sing moro ini, niku sangat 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 sangat